Man, ingkang putra ing Banjar Jungut pundur sasana Cemadung Dawula. Enten apa pangawenipun Paman Harya Sengguni? Kurawa nalika semanten mesanggrah wonten tapel wates kadipaten ing Glagati nulu teka wanter pangawenipun Paman. Kadi iku mlebeting Dwajala. Kula ingkang putra pundur sasana Cemadung dawuh. Manwerta, manwerti, manwerta. Kula nungsung pawarta, manwerti kula nungsung pawarti, man sengkunar metu latar kula pundur sasana nungsung kabar. Man sengkuni medal Jawi numpak pitmini. Kula terus sasana nungsung pawarti werta, werti, werta, werti. Kula ngaturaken Hermina Kata, Man. Her menika toya mina menika ulam kata menika galak sak galak-galake ulam kesrambaing toya tesih galak atur kula wae kula Cadung Dawula. Paman najan ingkang putra pun Surtayu kula Cemadung dawuh kula ngaturaken sarpa mandalika sarpa menika kula manda mandilika upasaga mandi-mandi upasing kula tesih mandi atur kula. Paman nadyan kula ngaturaken Gandharwa mangsa jalma ingkang putra pun Kartomarma. Gandharwa menika buta, mangsa menika mangan, jalma menika menungsa. Sagala-galake buta mangan menungsa tesih galak atur kula. Man. Sakiman. Kula ingkang putra pun cici-cici traksi nyadong dawuh, Man. Kepareng kula ngaturaken Tirta Candaka. Kowe ya ngaturke to, Cit. Nggih, Man. Tirta Candaka. Tirta niku banyu, Candaka niku kodhok. Sagala-galake kodhok. Kenging banyu tetese galak. Atur kula, Man, kepareng kula Cemadung dawuh. Kepala kula ke putra pudul Gati ngaturaken ampal-ampal pisang, Man. Kuwi werdine apa? Mboten wonten werdine napa-napa nanging kepala kula Cemadung dawuh kenalipun Paman Harya Sengguni. Mlipun kabale teka panjenengan medal Jawi, kepala keputra Cemadung dawuh Paman Harya Sengguni. Dur, lho. Lan kowe kabeh para sata Kurawa. Lho. Ngerti ya Le, kowe tak kandhani. Apa to sababe dene aku nganti lawan kowe kabeh prapta ning Kadipaten Glagati nulu nggih. Iki mau ngemban dawuh timbalaning anak Prabu Duryudana, merga anak Prabu Duryudana nampa nawala sedan saka negara ing Pringgondani wonten ing darbe gawe ora kejaba mung Pandhawa. Pandhawa duwe gawe ya kuwi utamane si Werkudara. Ingkang kepengin jumenengake anake si Gatotkaca menyang negara ing Pringgondani lantaran bojone si Arimbi. Mula iki mau kabeh ora dadi kersaning anak Prabu Duryudana amarga nek nganti Pringgondani dadi siji karo utawa sing lenggah dampar kuwi Gatotkaca. Tan Wurunga kuwi mengigo pretikele para Pandhawa nggone kepengin blengket negara ing Pringgondani wekasan saya muwuhi kekuwataning Ngamarta. Yen Ngamarta saya sentosa Ngamarta saya kukuh bakuh kekuwatane tan murka sesuk Bratayuda kowe bakal kecipuan nandingi wong Ngamarta. Mula kersaning anak Prabu Duryudana dina samengko kudu dirampungake. Tegese Gatotkaca aja nganti kelakon jumeneng nata. Kandhiga pretikile Kakang Penemban Durna nggone bakal ngojo-ojoki kelawan Adipati Brajadenta kowe tak kandhani ya Dur. Dina samengko apa sing dikarepke dening anak Prabu Duryudana apa sing dikersake dening panjenengane lan Kakang Durna saiki wis bisa mblethuk marang penggali anak Mas Brajadenta wekasan anak Mas Brajadenta merang Kampo Jingga tegese ora gelem nekseni Gatotkaca nanging malah bakal ngopyak marang jemenengane Gatotkaca. Ulalala. Lho niku wis batin lho. Kula niku teng pesanggrahan wis gagas, kula wis ngejak rerasanan Surtayu, Kartomarma, Durmagati, Durgempa, Dursina lan sak piturutipun kula jak rerasanan.
Malah kula jak bedhekan. Ayo, bedhekan le. Paman Sengkuni karo Bapa Durna ning Glagah Tinul iki karepe apa? Sami nyebataken nek karepe pancen bakal gawe srana wurunge Gatotkaca. Larak tenan. Ora lidok ujaring wong daplok nyata kabeh kelakon. Iya, pancen kabeh kaya ngono. Mangke riyen, mangke riyen. Ampun kesusu. Mengke ndak keseluruh dalan buntu. Lo tak takon karo panjenengan. Sampeyan niku bola-bali wong salwangsul kok mesti gawe kisruh, bola-bali mesti kok gawe geger niku janjane pengajape napa to coba? Napa karo kocone dadi ratu teng pringgondane niku ngembet wong Kurawa? Napa karo kocone dadi ratu teng pringgondane niku gawe kapitunaning Kurawa? Lho, mboten lho. Mboten lho. Upama ana penemu nek bakale Pandhawa blengket pringgondane. Niku nek mergane penemune wong serik, penemune wong ora seneng. Niku tumrap kula ngoten. Dadi pemanggih Kakang Prabu Duryudana niku pemanggih wong sing kuwatir, pemanggih piyayi sing penggalihe was-was. Mergo nek nganti pringgondane dadi jalih ngamarta. Niku mangke saya muwi kekuataning wong-wong Pandhawa. Nek cara kula ora perlu kuwatir. Ora perlu wedi. Wong sing ndombani Kurawa niku ya ratu 1000 negara ya pirang-pirang. Lah kok dadak kuwatir mergo Gatotkaca dadi ratu. Wong kok melu karo kabejaning wong liya niku nuwun sewu. Mboten apik lho, Wan. Mboten apik. Terus saniki upama Bapak Durna pun kelakon bebujuk Adipati Brajadenta. Karepe kowe kabeh aja padha kepenak. Nanging kudu ngewangi kelawan nak Mas Brajadenta. Lah niku tegese sampean ngejak elek melih. Lho, ngejak elek piye? Lho mangke nek digagas upama saniki Kurawa ngamuk teng negara Pringgondane. Ketok Kurawa ndombani Brajadenta. Lah niki mengke wong-wong Pandhawa do niteni. Wah, sing gawe kisruh wong Kurawa, sing gawe rame wong Kurawa, sing gawe geger wong Kurawa. Kurawa entuk eleke. Ngoten? Ora mung Pandhawa sing udah ngarani Kurawa elek, masyarakat saya ngerti kabeh nek Kurawa niku pambegane elek, senengane meri karo kabejane wong liya. Wah. Kok ngoten to, Man? Mamak cilik. Kedahipun dipun pegali kanthi pelmati. Campur kanthi panjenengan glusah-glusu to, Man. Gatotkaca niku ya dudu wong liya. Niku anak kula dhewe, anake Kakang Mas Duryudana. Merga Pandhawa niku ning sedulur kula. Panjen. Dadi Gatotkaca nek dadi ratu teng negara Pringgondane niku wajibe para Kulawa niku nyeguyub. Adeke Ci Gatotkaca nek dadi ratu teng Pringgondane, ora kok malah gawe kicluh. Kudune Kakang Prabu Duryudana niku nek duwe pangkat sing kados pangkatan niku campean kelekke, ora sak pinake dhewe kaya konten niku. Sampeyan kok ora kloco to? Tikah laku sampeyan kok niku ora mung elek-elek sampeyan dhewe, ning elek-elek para cata Kulawa. Kulawa niku wis ora dadi jenenge karo masyarakat lho, Mbak. Niku tenan. Kulawa niku biasane balis sing nonton akeh. Saniki balis blas ora ono sing nonton. Do njikili Kulawa le balis. Domo nyawang para Kulawa merga tekone para Kulawa. Mula nek gagal atur kula ditersambake panjenengan sampun kados budalaken para cata Kulawa. Metutaken tindake Brajadenta. Niki Kulawa mulih pawonten pundi? Kestina, mboten sampe melu kala niki. Legah sekeca teng negara kita niku malah kepenak. Dur sak karone kula wonten dawuh. Iki dawuhing ratu. Nek nganti kowe ora ngestu padha dawuhing ratu, aja takon dosa. Apa kelakon mengko aku bakal nampa duka. Nek aku matur kabeh mau ora kelakon merga Kurawa padha ora gelem tumandang karya, tak katutke dosane. Nek gawe nganti ngerti ora gelem padha makarya, anak Prabu Prisa sak kowe ora gelem tumandang karya, kowe mesti nampa tidana. Kowe apa ora apal watak wantu ning kadangmu tuwa. Nek nganti kowe nampa pidana sapa sing kapitunan? Kowe dhewe. Mula ayo to. Gawean iki ditandangi. Rasa mikir ala becike. Sing baku tumandang karya. Mangke riyen wong tumandang karya niku ya dipikir ala becike kok ora dipikir ala becike pripun. Nek ala ya ampun ditandangi, nek becik ya awi sarang-sarang ditandangi niku nek tumrap kula kaya ngoten. Aku jur ora kon mikir ala becik niku pripun, Mas. Sampeyan ku jur ngawu, gawar ngawur. Bodong pudele napa-napa ditasaki napa di napa-napa terus
lakoni waton katekan sediane. Wah, kaya ngene niku ora bakal entuk kanca pirang-pirang nek sampean dimungsuhi karo kiwa tengen. Betul? Ampun sampenake dhewe. Wase mangkat ora. Saya tak takon mangkat ora. Ah niku pertanyaan kaya ngoten niku sing gawe bingung. Nek ora mangkat mesti dilaporke karo atasane. Nek mangkat mung ki pakarti sing ora prayoga. Mula Wangsulana mangkat ora? Wangsulana mangkat ora? Nggih, penyang. Nek mangkat aja kesuwen. Mangkat dina iki budal. Ngetutke tindake Adipati Brajadenta. Ditutke, nek pancen wis ana rame-rame nang Pringgondani, kowe ngampiak kabeh. Digawe saya geger, digawe saya kisruh supaya Gargaca ya ora iso dadi ratu nang negara Pringgondani. Wah, nggih, manut mawon. Lah niku dawuh Paman Haryo sing niku kula mengkari manut Dyaca. Adi-adi kabeh do menyang. Engko ndak dukani Kanjeng Koko Prabu. Wis piye meneh wong kowe karo aku nayakaning praja ming bangun miturut dawuh perintahing Nalindra. Nggih, ngecoki dawuh Surtayu Kartomarma. Swata mayu do mangkat. Laku dedemitan nyaketi tindahing Brajadenta mung yen ana gegeran kowe karo aku ngampiak negara Pringgondani Suwawi.